Salam budaya Hamamayu Hayuning Bawono. Sing jenenge wayang Kisanipa lho kaya dilang. Bathara Guru tangane papat. Ki sing loroke apik sing loro elek, mulane tangane papat. Kok ada dimusnahke. Sunan Kalijaga ki wong ampuh apik kutang apik. Kawine maling ki wong sing ora duwe sing mesakake. Ora pangan diri. Apa menang kiyaine apa menang dawangi. Yo karang saniki sing cah nom-nom niku pun lali karo budaya Jawa nggih, Pak nggih. Ai Karo wayang pun mboten senenge dangdutan. Uyon-uyon mboten remene yo dugeman. ndane orang kepituntunan sing apik dangdutan ning nonton sinetron ki wong do pacaran. Yo apik. Sejarah pemerintah ora ono iki yo apik. Niku rak padha wae yo njuk pecutan terus iki ben sing nom-nom ki njuk ben gelem seneng karo budaya Jawa, contone wayang sak enturune iku ya, Mbah yo. Lah ya nek wong Jawa budaya Jawa iki mengko patut kono kan tembange mengko wigati lan waton mango. Contone pripun, Mbak? Padane mingkar minggu sing ukara akarana karunane mardi siri sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mreker pato pakadening ilmu kang tumrap ing tanah Jawa agama ageme ngaji jenenge ilmu. Zaman burung ana wae wong biyen wis direwangi prihatin desane Tembang Dandang Gula ya nama sude semut dirung anak-anak kebo sapi dalung kang nyabrang kali bungawan sore keong kondang rajak sumute timur wuku kina tong walu Surabaya geger kepati gegere wong uyak macan kecandak wadahi nabi biyen sak dunia akeh wong biyen ning di leloro kang londo nduk ngarang tembang semutiro ana semutiro kok iso anak-anak bisa. Lah iki pemerintah biyen kena ya wong cilik kalah karo Belanda, kalah karo wong Jepang. Ning rene iki mbudidayaken anak putune muga-muga dadi wong sing padha pinter, dadi wong sing cerdas, dadi sing wong pinanggenah diralah dikabulke. Mulane patine Cineken ayam ki Belanda kan Jepang patine rak nyeming pergi karo Granggang. Mulane ki muni semut dirang anak-anak kudu sapi. Wong biyen lah anak-anak kuwi saiki ki
wis kaya kebo karo sapi, wis bisa ngalahke karo wong liya negara, wis ora kejajah. Dayane wong biyen ki apa? Saking mantep-mantep pilih nyekolahke anak. Yang di sekolah ki nang luar negeri yang dadi wong sing pinter. Jadi ini lagi ditembak lagi.